Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nineng. Gak vlog ya cah lagi soalnya nek ben mbak Cek Wirawiri ngurusi mae dek hari Selasa kayak operasi, Kamis baru pulang. Sik to, Dik. Kamis baru pulang cah. Jadi sik repot kemarin sampai ada dulur SKC Kediri menanyakan kok lama enggak ini maaf ya. Soalnya masih sibuk. Mae lagi mantuk ndek Kemis lah operasi ya to. Terusan wonge yo jek istirahat. Maksudnya dadi koyok masak, nyepakne buka iki aku ngono lho. Lah waktune luang tak gawe istirahat lagi. Arep unboxing karpet cah. Aja pas karpete leh ngunting nang. Jadi yo iki pesen kanggo lebaran sok ben. Iki ceritane iki ukurane 210 kali 160. Jajal ndelok apik apa ora. Regane 180 pira ngono lho. Sangka TikTok. Niki aku juga sudah mempersiapkan parcel cah. Jadi gawe dulur-dulur. Iki minyak botol 2 karton 2 pak, terus ABC sirup 2 dus. Aku sing tahun kemarin gawe marjan mahal tapi 21 nek gak salah. Lah nek iki regane rondok miring. Lah terus mie aku pakai mie sedap. Aku enggak mau sing mie super mie apa intermie, enggak mau, gak enak cah. Terus ki ada teh. Engko rencana ada 25 orang nek gak salah. Ki sebagian urung gula. Terus jajane aku jajan Astor Kalengan kae. Pokoke ya didelok wae cangku pas ngisi aku tak ngevlog. Jadi ki ada sekitar 25 orang ki sing tak kasih. Semoga rezeki ini dilancarkan ya. Selama puasa iki ben iso memenuhi iki cah parselan. Yo ora parselan to, dadi yo apa jenenge yo persiapan lebaran. Awas nek kena karpete. Pelan-pelan. Dibuka sik wis isolasine. Coba digelar. Sik anune guntenge. Iki kok mbok dhewer cah, kira ngadus rong apa wis tangi turu. Aku mau tangi rondok awan. Apik bae. Sik cukup. Sik ta rene gorene. Ngene lho mujure. Mujure ngene. Apik tibake cah. Mujure ngene. Kejibok sik krasake. Apik cah. Iki lagi motife. Ya sak menit tok. Gak apa-apa kanggo ada jajan ya to. Wis iki sebelah kene sing kono kok iki kloso iki. Ala ndak wong nom sapa to paling nyepake kancaku nak rene. Jadi ben anak nggone cah lagi ngene iki lho burine. Burine ngene iki terus dhuwure alusan. Dadi uduk sing berbulu ngono kae ora. Aja dinggo, reget ngono dinggo sok lebaran. Lagi lebaran. Kenapa tambah lipat ngono wi? Lah piye lah nglipat wis so. Nah, kengko cek kurang cah gula. Jajan aku yo mesen bariko apa kan snack gandum ning cilik-cilik lho cah sing rasane enak stroberi, coklat, vanila. Terus yang terbaru coconut tapi pas stok entek, pas sing murah. Sak dus isi sak dus isi 12. Kuwi regane 106.000 ngono, tapi nek eceran 11.000-an larang. Lah engko cek tak
Yuk tak gandengi Astor sing separo kan Astor sing separo bariku. Nek sing Astor khusus sing dulur-dulur saudara-saudara nek sing bariku khusus dulur-dulure Mbah Dok. Jadi ora tak padakne ta. Engko sik gula bareng. Nyicil balungan cilik to. Balungan cilik jang golek duit dhewe. Keke jan pengeluarannya ugal-ugalan dari mulai apa kan jenenge sik tepatane sik. Dari mulai Januari, Februari jan gak umum. Pengeluaran tenan Januari terus kegiatan sekolah terus bareng ngono lomba dramben terus dandan sak mbokane bareng kostum kuwi lah terus mari ngono anakku operasi terus bareng ngono iki langgek longgar ya to aku gering bolak-balik akeh tutupe cawareng terus Januari kemarin yo akeh udane bendina udan terus sampai bengi dadi kan deres udane deres dadi wong arep ning warung gak iso kecuali nek kor germes kritik dadi wong ning warung iso biasane panggah nekat nek pelangganku nek kor germes ae nek udan deres kan gak mungkin nekat terus ki bulan iki langgek arep ganti ibuku ya to mangkane dinan iki sik suwi ibu jan suwi ibu jane ya kepengin kumpul tapi di sisi lain poso terus aku yo gak penak sebagian besar kan keluarga kena ngerja kan wis duwe bojo maksudnya gak penak iki ulane kan poso to arep guyon kan cara guyon kan gak koyo pas hari poso ngono maksudku. Jadi nek ulan poso kan kudu menjaga tutur kata sing sopan. Aduh kemeng aku. Lagi mau jajal digulung sik. Ki mau kon gulung malah ngaleh lho. Gumun aku. Apik cah bae. Aduh. Tapi cilik. Nyicil cah ki ndek wingi tumbas gorden kolong apa kae tiang gorden ki lho. Sithik-sithik ngisi omah itu. Ki larang lho barang koyo ngene saikine. 50 piro mbuh. Iki ben ketutupan cah mergo rung iso nggae kolong. Ki tak gawe ndik. Ki cipratan lenga enggak iso diresiki. Soale kan apa jenenge urung keramik no. Nek keramik kan dilap enak. Nek ngene iki lho apa to jenenge plesteran. Angel diresiki gak iso. Mun nek wis keramik kan cara reget dilap. Nah terus ki kordene enake sing sakmene engko jek arep tak lipet dadi loro. Iki tak gawe ndik cah soale nek gawe dapur ki tinggi kitchene kuwi harus setara dengan udel ngono sakmene. Lagi aku jek jinjit soale besok cara ngeramik kuwi karo bapakku wis disetani 3 cm. Kayak lawang barangnya kan ngronggong iki njagane sok ben nek ngeramik. Ngronggongnya dhuwur 3 cm. Lah nek kompor tak gawe sengaja tak gawe ndik soalnya nek digawe goreng-goreng ben gak kemeng cah ning pundak. Dadi nek enak to sing ijo awohe wong sugih setara dengan ini terus pas dhuwur pet kompor iki. Dadi pet kompor atas iki. Kuwi tapi kemeng ngene cara ngaduk masak akeh iki kemeng. Dadi sengaja tak gawe ndek ngono. Iki sok ben nek cara wis munggah 3 cm. Iki sak udelku iki, sak udelku ngene. Dadi gak dhuwur nek sementara iki dhuwur sak dik. Ngono.
Cuaca di sini sepi. Memasuki hari puasa ke pira cah 10 ya. 10 hari ya, wis oleh 10 hari ya. Aku gung sapa-sapa awalan tok kalau rong dina wis dina mari ngono terus apa? Mari ngono terus entuk. Mari ngono terus entuk tamu. Entuk tamu terus gak poso, terus bar ngono apa jenenge? Bar ngono iki wetenge rada owah. Asam lambungnya naik. Luwara cah, dipangane luwara. Jajan-jajan cilik iki arep tak kekno wong. Pokoke sing ning kene iki, sing ning area kene iki kanggo parcelan tok. Oh, miniatur kecil. Dolanane anakku dah tak kene iki. Tak pasangi rak. Aku jane arep golekno gorden iki lho. Iki tak wae gorden iki kan langgek apa iki kenur. Iki gordene wis enak ki mbiyen kok Shopee cah pas lab gratis. Regane kur 1000 repes kuwi karo ning kamare adikku. Nek sing kae. Nek sing kamar kae mbiyen mamange tuku 30 pira. Nen jelalah bar tuku lah kok enek gratisan ping pindho. Aku angger lab ki anu. Angger lab ki ro. Tibake enek gratisan regane 1000. Ping pindho 2 dina. Akhire aku check out terus bar ngono terus gak enek neh. Ngono. Jan 1000 kae sak ongkire cuma bayar 5.000. Kan enek ongkire to, Cak. Iku sangka ndi ngono lho, kae gak oleh voucher gratis ongkir soalnya. Lagi sementara tak tutup dulu, nanti ikut aku jalan-jalan ngambil Astor sama golek beras cah, aku gak ada beras. Beras entek. Beras mak ayo entek. Sementara tuku beras soalnya sawahe urung panenan. Lagi 2 tahun gak garap sawah terus mulai bulan kemarin wis garap nih. Tuku tahunan lho cah. Lah nek sing ki digarap make, nek sing tahun sok men kuwi tak garap. Alhamdulillah duwe celengan sadik-sadik. Jadi untuk vlog kali ini tak akhiri dulu, nanti lanjut lagi. Wis kok mbok erot adus urung jungkasan urung tangan turu emang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.